Dina iki jadwale iki gawe silase suket biovitas cah. Lah iki posisine nang ngarep omah cah. Iki mulai tak usungi ring samping omah. Dadi mesin cacahe iki nok samping omah cah. Mulakno tak usungi ring samping omah cah. Nah iki tak usungi terus bariku tak cuacah cah. Nah iki mulai tak cacah ben lembut ngono cah. Ben hasil iki apik ngono. Nah iki tak cuacah kabeh cah. Nah iki hasilnya cah. Hasilnya iso lembut ngene kaya embut. Nah terus bar wis tak cacah iki tak lebokno ember cah. Dilebokno ember terus diedak-edak ben ruwapet ngono cah. Ben kedap udara ben silasene iki iso apik ngono. Kaya godhokan cah. Nah bar ngono iki aku sarapan cah. Nganggo iwak laut, sambel, urang karo mie cah. Enake pol. Telap. Oleh mani ngono cah. Pokoke mukbang kaya Tan Boykun cah. Ah iki bar mangan iki lanjut mangan kolak iki cah. Kolak waloh karo gedang dikepel-kepel mbuh apa iku jenenge arti ya. Nah iku terus bariku lanjut madai neh cah. Nah iki tak wadhi ring ember terus tak edak-edak ngono cah. Berhubung iki dina Jumat iki Jumatan sik cah. Wong muslim kok cah. Nah iki Jumatan, bar Jumatan iki entuk mangan cah. Nah iki langsung tak gas cah, langsung tak pangan. Lawa iki ndok mie karo kering iku cah. Nah iki tak wiwut. Nah terus bar mangan iki lanjut madai neh cah. Pokoke tak wadhi kabeh. Nah iki tak wadhi ning ember neh iki cah. Terus tak edak-edak terus ditutup ngene cah. Nah berhubung iki wis embere wis kebak kabeh iki lanjut tak wadai nganggo tong biru cah. Nah iki tak wadai terus tak lebokno ring tong biru cah. Dadi rong ember tak edak, rong ember tak edak ngono cah. Nah iki pol wis mumuk iki. Mumuk diedak-edak ben ruwapet ngono cah. Terus bar wis kebak kabeh ditutup terus diklem cah. Nah iki wis lebar kabeh cah. Wis ngono ya cah.